Masyhur niku riwayat-riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rada Israiliyat. Ana malaikat dijajal kira Harut Marut wakilah siapa Zahra atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahra. Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae. Menungso iku salah-salah Gus tak gawe pancen tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita mbek pangeran cara saiki disuntik syahwat didono ning bumi. Ra wong adus iku langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pangeran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pangeran dadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik yaitu tidak ada syahwat. Manusa tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusa itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai syahwat. Pokoke seru lah, pokoke manusa iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikire. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku alam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi mestine Allah ngatur ya luweh mulane akhirnya kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balaghah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, kira rasa tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah jalalan iki teko misalnya ning ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bak Rawuh mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak. Presiden ya datang mesti disebut. Ndak misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain ini, teko ning acara. Contohnya Jorokin mati, Jorokin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Ndak ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Gus Bak ya Rawuh. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, maka na aduwal di Jibril. Quran biye nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iki maksud apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Entak pinter tenan wong iki batin. Ya jen ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Enggak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksud dadekno sitok apa? Rombongan itu enggak mungkin. Contoh meneh misalnya ngene. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asri innal insana lafi khusr kowe mlebu. Dadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ngene. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima. Sok malaikat terpelajar kok protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusik. Mulane ngaji Kang, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah, tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusik fiha wasik. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula nggih.
Pokoknya nak Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Samina wa atona. Kayak tadi, kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok kok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku ape njupuk dhuwit. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwa tiga gitu majikan. Dia apa buruh ngono. Mangkal gak? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodho-bodho. Ya melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodho. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham muni samina. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodho. Itu nikmat yang luar. Lha iki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodho mergo jenis bodho sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim yo bener, pas bodho. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al walad lil firas pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nek omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliyane stroke sampeyan. Nak gula aja iso. Waduh. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone. Wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo, misalnya. Oke, aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau, Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan enggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raroh Gus Nai. Lah ya padha raroh ya anut aturane Allah. Pokoke anggere anak itu anggap anak ibu bojone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki, presiden sapa ya sing legal pokoke. Yes pokoke ngono, agama iku gampang al walad lil firas jare nak dawuh Nabi, pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini zina dengan Zaid, dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Raroh Gus? Lah iya berarti kira roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ana sabane resmi ana. Mulane nek dadi wong alim. Lah iki buta wong alim iki nek wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso.
Mulane aku yo mau ndonga yo bodho patinku terus kalah akibat. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu, mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo ya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong alwalat lil firos. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nah gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awame ya maksudnya. Anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibojo ayu. Niku lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Syarik bin Sahma. Ganteng Syarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi wan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan. Sing Mustofa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Rugen itu gak apa-apa. Manane amin Rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu diseksi papat. Nek ora kowe sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Tak ora kita tuduhi dhewe. Ya mon bar Nabi. Saiki pinter. Kalau golek seksi papat, sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama maksudon bae wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudzon. Kowe ora perlu melok suudzon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya uang wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya toh orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora-ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Bon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kodo Nabi, bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal,
Berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan hilal wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi memang bodoh penting ya. Soalnya podo pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sementing niate samikna batona. Sekadung pinter mikir hujai pangeran. Dadi kok podo-podo ning swarga. Aku ning jero kene teras pokoknya ketemu. Kok ketemu. Gampang. Kok iso diatur. Penting iman be Allah.